Ketemu maneh dulur ambek Kartolo CS. Judule Welut Mbujuk seri loro. Cerita awal Kartolo metuhi Munawar sing dodolan barang bekas alias rombeng. Kartolo muku arloji nang Munawar tapi ngutang. Jaminane Kartolo ninggal jas. Samarine Kartolo lunga, sapari sing usaha materialan teko. Ngomong ngalor ngidul, tibake jas sing dijaminno Kartolo iku TE Sapari. Rungono ya, Lur. Mikir pari anyar sampai ngenes ini. Ini kurang 3 dina wis wangen-angen gak turu, gak melek. Kaya mikirno arisan. Lah iki apa ditundung wong wedok kon golek objek. Tapi aku wis tau ngomong wong iku akali sing penting. Lek bondo okol sora awak iki awak kuru kadek okol, remek. Nah lek awak kuru ning pikiran kudu urip lho. Ya apa. Lah lek nyambut gawe situk tok ae ana mampete yo. Khayal aku. Oh, kadang-kadang yo anu yang nggo kendang barang aku. Tapi apa eleke wong pancen wong dodolan. Kadek kendang saiki paling enggak iku 75.000. Kayu nongko le njaluk tak dol sakmono kae. Kira iki kula apa ki bondo awake iki bondo dengkul. Dengkul ya sing ndrending pisan ngene. Iki lho sing jange teko iki jange lho gawe apa iki jange. Jadi barang durung teko wis mikir mulai saiki apane gak ngenes. Ana sing ngomong arek iku penggaweane enak tapi awake kok kuru. Nah ya op. Perkara mikir guyune wong sing iki lho. Renyai lek guyu seneng aku wong situ pendek wis ta. Wis ndi-ndi guyune nyolok dhewe wong situ. Lho. Sawar. Halo, Cak. Lho. Wah, iya kon, suwe gak kepenek. ngomong ambek kanca biasa ta. Mumpung gak ono basman. Ya apa? Waduh. Koyok karak-karakane sing kok gawe ku apa ae? Lho ndak arloji. Celana, kelambi, sandal japit, sabuk. Boleh koyo leang-leong bener. Lho penggawean lawas. Oh, rombeng lho. Tapi gak ono elek nyambut gawe ya. Lho ya apa mang kepethuk arek sekolah? Ya apa jan? Aku disemoni gak ngerti aku. Ya apa jan? Wadah pengungsi Vietnam katimu. Wah, seneng ngono ku, Cak. Berarti sampean oleh perhatian. Pancen wong golek perhatian kudu ngono, Cak. Kudu ngono. Dadi meneng-meneng pinggir embong bengok-bengok Cak ke wong rong ngono lho. Meneng-meneng kayal-kayal ngono lho. Oleh perhatian. Mamale kaya wong sampel lho. Ya apa sih mumet nduk gembong ae. Ngalang-ali ta? Ngenyek Lho gak ngono. Nggon peno gak mesti lawan tak goleki gak ono. Ngalang-ali ta? Iya nang tembok, ya nang pasar Kupang. Pokoke gak nganggur, Cak. Iya. Lho, sing penting objek lho. Bengi ya sik nyambut. Sik nggo lampu ae kok. Kok nyolok kodhok apaan? Wah, niku. Tak gak apa-apa tak koncoku ya nyambut gawe ku ya dadi lan enake. Lho lak gak apa-apa ta? Bengi ya buka lho. Buka. Meneh buka meneh. Lho iya. Apa sing kira-kira nang awak iso enak lho? Jamu apa? Omonganmu kok minclek sih kon niku. Lah buka apa lah ngono? Lho artine ku ya eberan. Oh, bukan nang pasar sore. Iya. Waduh sing iki apik rek. Sing lorek dondomane sak buacek iki. Tembelan coy. Tak simpang-simpange cek kepethuk ae ngene. Tapi ya rega nggo rupa ya. Lek sing foto anyar ini ya mesti larang. Lah lek sing dondomane akeh iki mung dikekno aduh. Ada apa? Kena 200 yo gak arep sak iki. Oh niku daganganku gak reme-reme lho. Wah iya temenan rek barang antik tok. Lho, masih gak antik iku ya keadaan 80% lah. Iya. Sik sing oh iki woto. Kon niku. Oh lah sing bolong kok tutupi. Namune woto-woto sing bolong ditutupi. Oh, lagi sarung iki pira rekan sarung? Biasa lho. Ya 1.500 ya 2.000. Oh, brek sarunge putih dondomane ireng. Dadi kelir kon niku. Kelir. Semut rubung gula ae. Iki pira
kanggo anakku cocok iki. Ya. Anakku durung sunat tadi sian. Ya apa? Jange tak sunatno ngenteni sarung teko peno iki. Ya sumbangan ta sarung situ-situ. Lho nyunatno anak kon tukokno sarung rombengan kebajut kan niku. Wong sepatu iki tepak gerendeng-rendengan, tapi mek sing sisi nandi iki. Ya, Pak. Iki nemu tak kula. Enggak ana wong numpak kijang kari mang. Ngomong-ngamu. Tapi sembarang ngono akik bareng digowo. Lho, aku iki sak ketoke mripatku tak tuku lho. Sampeyan simpen monel. Monel. Kon ro pintingane kiri iki. Roto ndek embong tak joko tak dol. Bajut kan niku. Kono eleke cak ngono. Apa? Wah, dadah pating brentol rek. Opo iki? Tanganmu iki caplak iki. Gane kecubung iki pira kecubung? Kecubung nyek iki. Apa? Kecubung biasa ngono akeh biasa iki. Lho, akeh apa? Nggih akeh nanas-nanasan ya ono. Tapi lek digosok kok ngilap ya? Ngilap. Ya, Pak. Duduk akeh wong isine asem ngono wae. Aja mbijuki kancamu ta. Ngono pancet ae peno iku. Lah coklat-coklat titik gak patek ketara. Dodolku bengi lho. Oh. Gak tau dodol timah. Nyimpen timah. Ya, Pak. Timah. Lapo aku dodol timah iki. Kon niku Lho, masamu pabrik ta aku. Ana paribasan tukang gak duwe apa jenenge jare wong-wong tukang gak duwe tatahe. Iya. Gak duwe. Padha karo Pandi gak duwe caluk. Lah iya. Yo opo dagangane koyo ngene sandale. Yo opo sak. Yo opo miringi gak karuan. Ekonomis. Sandal loro sok miring ngarep nang mburi. Winginane tak sulno entek 7.000 sulno tok iki lho. Apa iku kulit apa iku? Ya kulite babi. Niku. Ngene lho sak ya. Aku ana perlu karo peno. Iya, iya. Ngilangna. Bojoku ku ngilangno arlojine tanggane, arloji wedok. Terus dikon nglirone lah aku mau dipesen cak lek kepethuk cak war beke ana arloji wedok sing regane paling top pokoke. Lek rega 50.000 wis gak patek gelem bojoku. Pokoke golek gelang sing 2,5 juta atau 4 juta. Karepe ngono. bojomu saiki duwe pabrik ngono. Ajeni wong lanang. Lah lek arloji larang waduh bojone wertolo nukokno arloji tepak ini. Lak ngenak. Iki rega piro sih? Iki ana sing 80, swidak. Niki pandomi ilang iki. Ya apa? Pandomi kan blas. Ngenyek aku kan iki. Oh, iki apa? Saking cilike gak patek ketara. Wis telu iki rampetan ya apa? Engko bojone dulurku siji, engko tanggaku siji. Telu sing meseni. Nek iso wong sak kecamatan tukokno kabeh. Lho gak apa-apa lak padha nyambut gene aja. Diukur kekuatanmu. Kon niku iso nukono bojomu loro tang nglironi wong wek tanggamu sitok ngono ae lho. Berarti telu ya. Iya. Engko sing situ tak kena dulurku wis pira rampetan telu iki? Wis aku iki gentenono ae wis. Gak ngamek bathi aku. Pira? 75.000. Telu. Iya. Gak kurang. Gak. Ubek menawa bathi aja bathi titik-titik ta musuh aku lek musuh liyane gak apa lek musuh aku wis kari-nari peno njaluk bathi pira. Kon kon ngejokno aku mburine mesti gak enak iki rasane. Aja titik-titik kancane kanca lak wonge ta? Iya. Sampai kancane wonge aku. Enggak padha karo semboyanmu ya tak gawe. Lah iya. Dulur timbang dhuwit tak pikir-pikir ya abot dhuwit. Kanca wonge sing penting lak duwike. Iya. Pira kira-kira wis ta? Ya wis 75 lah. Pas, Aku gak ngamek bathi wis. Wong ambek kanca ae. Tak gawone dhisik ya. Iki ana duwe 5.000. Iya. 5.000 iya iya. Tapi duit 5.000 tak silih dhisik. Ya. Lho kon niku nyili aku ta? Kon njaluk aku. Lah ya duit tak duduno tak silih dhisik ngono lho. Ngawur tak gawone tak gesangu, perkara duit gampang. Wis jas iki gawin. Yo bocah jas anyar iki. Benar ngene lho. Oh, pokoke tok ya aku bareng jajasan. Biyen karo saiki. Lho saiki tambah nemen saiki lho. Lah iya. Nemen sampel. Ngono, dhuwit iki tak gesangu ya gak tak kekno, gak sida tak kekno peno, arloji tak gawa. Lah jas iki minangka anu ta kepercayaan. Kepercayaan. Menesuk aku ngeterno dhuwit karo njupuk jas iki. Iya. Iya iya, heeh. Lah mane lek ana dhuwit 10.000 tak gaene sak. Ben ana dhuwit nganggur ya. Kon kok ngreni ae sih lho kon. Wong kanca lan di sing ngono aja wong ngawur ae. Aku ya gak patek isoan. 5.000 kas. 5.000 ya. Berarti kabeh 85 lho lho. 80 ta 85? Lah mancing 5 saiki tambahi 5. Kok mang dhuwitku tak jaluk. Wah, iki kate nyatek aku iki. Ngawur ae. Kok eling ae ngono lho kan niku. Dhuwit jae tak Tapi kekno kabeh 80. 80 ya. Cak ya. Iya iya. Aku tak rono. Wis gak usah lama, ayo. Iya iya. Aku rono ya. Tak tinggal ya. Iya iya.
Wong ngono gak kena rezeki. Wong ngerombeng gak lamis lambene ya apa? Tukuku piro? 45 tak dol 75. Lho Ri, Ngomel ae. iya. Ya apa rek kabare? Objek apa ya? Biasa war. Oh iya. Wis gak lali piye nyambut gawe piye nang. Materialan. Iya. Ya syukur. Ya apa keadaan saiki? Ya laris, saiki pembangunan kan meluap. Meluap piye? Kampung, desa dibangun kabeh. Kabeh. Dadi kabeh ku nek membutuhkan bahan material langgonku kabeh. Ya syukur tali. Iya kon plambingku kurang perangkep iki jange matek ta. Ngomong titik tapi nyangklak iku. Lah iya wong hawane panas ngene kok kelambi dirangkep-rangkep ngono ya. Sing ngrangkep-ngrangkep iki sapa? Lha ndek pundak, ndek tangan iki lho Ri, lho iki pundak. Oh, gak itu udan-udanan iki pancen Ya hawa-hawa enggak, dingin. nyambut gawe biasa. Oh iya. Ngerombeng. Ngerombeng. Lho Bekasi dagelan iki ngerombeng. Wah berat tar. Berat. Mudune kok nemen kon. Aku suwe gak kerasan di Surabaya. Kon iso umum lho, temen umum kon. Kok bare kok melorot ngerombeng. Kaya aku lho ah. Disamben gak apa-apa. Kaya aku ngene lho, Ya apa? prei nang seni terus saiki aku buka materialan Tadi dhewe. galangamu ya kuat dhewe. Oh ya apa wingenane aku kan ngingu wong nem. Kuli kon ningu ya. Ya siki lho tak bayar nganggur ngono, Pak, golek wedi tok. Oh iya. Iya, kali berantas iku biyen kok dikeduk Oh, jero, iya. keruk kapal keruk. Iku wedine iku disetara nang nggonku. Bareng kon nunggano, Numpun iringan omahe kok, War. oleh pirang atus kebek. Waduh nek 75 kebek iki. Mbok. Tapi wingenane kan udan. Iya. Udan nyarani. Heeh. Beres wis. Rencane ya koyo dipuh. Wong wedi kena banjir. Iya. Tak delok wedi tak balik nang gone dhewe-dhewe. Kari kijing tok bae nggonmu ono butuh kijing. Ya apa? Kijing remis wae. Butuh sompil ge nyulak kon ngono. Iya apa? Ngerombeng ya apa? Badine akeh Ya ta? lumayan lah. Ya ono rame ya ono enggak. Oh, terhitung tak jual beli ta kan? Lho iya. Oh. Apa? Ono sembarang wong bodoh nang kono mesti kon tuku. Ojo cacak teko pakaian. Iya. Kon roh ndase doser ya. Di Doser. pinggir rembong sing rusak, ditawakno aku tak tuku. Oh, golongane motor traktor barang. Lho ya apa kon Iki kok ono ember barang opo iki? Ya apa? Kok ono ember barang. Lah nyiram anakmu ya. Lapa aku men-men nggawa ember iki. Lho, iki lek ngerombeng ta kon iki. Wadah iya. Kon ngerombeng stanmu nang ndi? Kon iki stan menetap ta kon nduk ember-ember itu toko ngene. Lho kon niku ya gak mesti ndelok pasar. Mengganggu lho ya, mengganggu jalan aliran lalu lintas. Lho masuk aku ketik tak eber terus aku leren ngono enggak. Ya mlaku kaya ngene iki ri. Dadi kon niku ya jual beli mek mlaku nggawa hak menike iku. Iya, iku lho Mesti sapa tak, kon niku- ngekek ae kok. Pindah omah kon iki. Ngomong nyambut gawe kaya ngene kon ngomongno nek aku pindah omah. Pancene iya, wong ngerombeng kudu lemes omongane. Lho ya apa? Goro tapi sembodo. Temen. Kon kok medeni penggawe aku sih kan. Aku iki lagu bujukan nah. Iya. Wis kancamu dhewe iku. Tanggoku iya. Iya, barang nggo sepeda motor jangan tak tukarno knalpote. Oh iya. Mriki Mas. Niki lho murah. Sak masange mawon. Ketoke putihnya. Iya, putih gres iki kok. Iya. Wareng knalpotku tak kekno, kek knalpote ngono ya. Iya. Pinten, Dik? 7.000. Bahan tak takon tuku. Berapa ini kok? 4.000 jarene. Ya apa, kena 7.000 ambek knalpot situ. Lah kon niku nek tuwa ngono waduh samu gedhe war. Kon yo Iya, teman-teman. golek delangung sing padang, Dik. Aja golek delangung peteng ae kon. Ana ngono, aku gak nyambut gawe ngene terus keluargaku jaminan. Tanggung kon. Lah aku jamin keluargamu aku familimu ta. Oh, kon niku aja royal ta. Sing royal sop. Kok tak dhisik. Kon iki kancaku ta maratuaku kon iki. Aku iki ngandani kanca kan ono apike. Kon wong siji kele-kele lho ri. Seneng deloken gak seneng minggato ri. Wah, ana wong rombeng kok mangkelan sih. Ya gak mangkelan oleh mengilokno kaya ngono arene. Ya gak perlu mangkel. Awak dhewe kan tembung guyon ta. Ana kon gawe masuk hati, pikiran. Aduh aja kakek ngomong war, anakku butuh rok.
Butuh kathok ngono cek takon wis tak drop ah. Ayo. Ya, tapi ngerombeng iku kudu jempolane kudu mijete sing nemen. Temen. Lah kok ngono kan? Ya apa nek jange dipilih wong sing bolong dipijet ta. Lho, iki celanane sapa didol kene kok 3 perapat iki? Ya biasa ri kok ning wong potongane wong iki selera lek dhewe-dhewe. Ya ana cilik, ana gedhe, ana tanggung. Lah iya kok potongane sak ndukure dengkul ngene. Ini model arek nyari-nyari kita. Oh, iya iya. Jepang nek rene kok mosok celonoan arek. Mosok Jepang nang Indonesia ngerombeng lho ya. Modele celonone iki lho. Oh, iya. Nak sak nisore dengkul. Dadi ditiru di Indonesia kene. Iya iya iya. Ha iki mantep Pak ndandakno gak seneng didol nang aku. Murah. Piro? Murah. Piro emang 800. 800. Ha iki gelem mo. Di pasar murah kayak ini terpal ini. Duduk terpal iku. Lah wong kandel ini. Omonganmu setengah bago iki. Oh. Iya iya. Aku nggonku ana wong bodo tuku nu. Apa? Kodhok. Kodhok tapi teko Kuningan. Oh, mbah, iku kanggo benda-benda antik. Iya. Golek panjen. Oh, kan golek benda antik. Lho ya apa? Kayak piring kuno ngono. Belum. Lho iku iya cocok. Oh, sepeda kuno. Sing kuwat dhukur lho. Rutone kuwat lho. Ojo diterusno gak enak omonganmu. Lho, nek gelem nggonku ana. Akhire kok tutupane kon gak dolek dengkule wong kuno ngono. Mesti ndek kono kan niku. Iya sing ngomong iku sampe guyon ambek rokok-rokokan ar. Rokokno dhewe. Wah, iki ana rombengan. Masalah iki jase sapa ngon kae? Lho, jas sapa ya jasku ri. Iki sing tuku male sungkan, Mar. Lho paling titik iki nyang-nyangane 30. Iya sih nonton. Nek gak swidak 50 sih gak kene. nonton. Kon tuku ah, nek kon kira-kira ndi. Dhisik ta oleh tak oleh. Tak remet lho. Ayo. Ri. Ayo. Lho, wulune lak merotoli lho. Oh, kan niku. Jas larang-larang ada. Iki jas teko luar ya? Ya, Pak. Teko luar. Iya. Paling teko Inggris iki. Iya. Heeh. Teko Inggris iki. Waduh, kancing bahasa Inggris iki kancing ya. Iya, Pak. Bahasa Inggris iki. Bahasa Inggris ya. Kancing. Kancing. Lho bener. Oh. Iku kok bahasa Inggris iki ngomong awak dhewe iku. Iki lho, iki jasku iki. Kok iso ngarani jasku kan niku? Wis tak coplon. Wis gak iso. Teko sapa iki jas iki? Oh, teko Kartolo. Lah ya bener iki lho, tengerane ana iki lho. Lho tengeran. Ndukure sak iki lho kena sambel iki. Jasku iki. Kon iku nek mangan kaya arek cilik. Wis tak teko tolo ayo, sumpah. Lho, pancen takoni nek teko nggone tolo. Nah, iku apa iki jasku iki? Barang tolo ku nang nggonku bojoku kena sisan 5.000 ta no. Dirayu. Rayuan terminal ya. Kena 5.000 bojoku. Safari. Apa? Ojo rame-rame ri. Apa? Aku yo kenek ri. Kon kena? Luar loji 75 telu. Kelangan duit 5.000. Ayo golek tolo wis. Sing penting kon soalnya geger ambek aku yang percuma. Ayo digolek rono. Ayo. Lanjutan ceritane ngene lur. Sokran sing racang ketekan Tini koncone lawas. Terus Tini ngutang beras ali gula. Apa dikei? Rungokno ya. Lah ya apa lek gak ayem. Sembarang ya cukup, kepingin mangan ngono ya sadang dhewe. Beras, gula ya wis ana. Atik nyambut gawe meracang tak sambi ambek dodolan rokok. Pancen enak dodolan rokok iku termasuk dodol garingan. Masih gak payu seminggu ya gak mambu.
Enak banyak badine gak sepira wong dodol rokok iku. Tapi sing utang recel. Rokok entek duwe kan nyekel, malah nggo batu api tok. Jange talek digleleken batu api. Tapi ngene beras iki ya laris langgan aku ya karung-karungan kapan ngape teko nggonku. Jebure iki tanggaku ngape beras ae sak karung. Layuten niku ngape beras, gula sak karung. Layu ginten niku ngape lengo gas sak karung. Ayo apa wong pancen langgan wis kadung akeh. Sayange wong wedok muli nang desa. Tajak nyambut gawe wong loro ya gak gelem. Mbah bojoku iku. Jebure iki ya bondo kalung gawe nyambut gawe anjur. Nyambut gawe bojoku takon nyambut gawe dhewe ya hancur ae. Jebure iki ya ngono. Ana kanca gamelo arisan didol nang bojoku. Dituku bareng ngono arisane ka ana sing dodol minggat. Mbah aku wis enak nyambut gawe dhewe ngene dhewe wis. Bojoku takon nyambut gawe nang desa, aku nyambut gawe nang kutha. Enak nyambut gawe pracangan iki. Soprek waduk ae. Lho. Kak Sopren, alah panggling aku. Sapa kan, Dek? Lho panggling tampe aku. Ya kok malah panggling aku? Padha panglinge lan iki. Iya kok padha panglinge. Masa sih lali? Sapa kan? Kanca lawas. Sapa sih? Tini. Hah? Tini. Tini. Iya. Walah bajul buntung. Kok bajul buntung ya apa sih sampean? Kok malah semok ngene kan? Masa sih? Iya, biyen gak ngene awakmu saiki kok malah lemu kan. Pirang tahun sih gak ketemu? Oh, nek kapan setahun setengah ya? Lah iya setahun setengah ya sampai lali. Lah yo apa sak mulu Iki lawas. tak toko sampean. Ya wis iki tak tunggu dhewe ae bojo nang desa. Lho lah apa? Heh, Ala apa nang desa? mbok nyambut gawe kene gak enak dhewe nyambut gawe dhewe saiki. Takon nyambut gawe desa kono panen. Oh panen. Enak yo an. Lah yo, kok desa sing ngopeni Iya, patine kok dadi beras didol kene ya. Kono panen tebu, mari tebu ganti maneh panen pari. Lah Dadi iya. kata ulat. Mari panen pari jebur iki panen jangkrik. Sampe lama dodol jangkrik niku. Tak apa-apa ya anakku sing dodol. Oh iya. Anakku tak belajar nyambut gawe kabeh saiki, Dit. Oh. Piro sampean? Heh? Piro? Alah mek 6. 6. Setengah lusin ya termasuk. Kak, ya iku telu anakku dhewe. Telu. Ini telu anak mupuh. Lah apa nek mupu anak duwe anak? Iya, durung duwe anak tak gawe pikat ngono lho. Adane PT ae sampean niku. Mari duwe pikat telu tak recel ae saiki. Ya gak apa-apa sugih anak iku enak. Mak. Iki termasuk agen ya, wong gedhe ngene. Agen iki ya cukupan getaran ana agen iki dodolane ya kaya ngene. Tapi lha iku karung-karungan iku. Oh karung tok iku, tumpukan iku. Enggak, sing diwadahi iku lho apa iku? Oh gula. Gula Mek beras. Oh, lah kok dideke ngono lak dilemeki lho Cak Sokran. Lho wis tak lemeki ben. Oh, ya apa nek udan-udanan niku teles iku. Anyep ya. Iya. Iki tak kandhani. Nek kapan beras iku dilemeki nang nggone papan. Iku timbangane enteng. Lah kok iso? Yen kene iki lak teles ah. Abot tak kandhani kok. Gak oleh ngono iku. Lho kok oleh dosa ta ngono. Utawa wedi dosa, lah gak payu ngono. Nyebut gawe ku ya apa bener e, gak oleh ngono. Gaya biasa. Ijen ya menung. Soalnya kan gane wangi nyambut gawe sak temene, ati aku ada kayak ngene. Sempatane gak ono ngele iku. Dadi tak le nang gone apa dekle ya. Apa sih gak ngapet rewang? Abot. Heh, Apa gak ngapet rewang? sembuh lek wong wedok wis marai anu ae. Marai apa? Ben ya wong wedok ya iku ae apa. Wis marai iku lho apa. Sampe niki ono ae. Marai geger. Lah masuk aro desa ngono Oh, kene. bojoku iku gegeran temburuan ae. Lah iya lek karo sing ngomong ya gak ero sih wong desa mbek kene ya adoh. Bojoku nek lho enggak sampai sambang. Bojoku nek gegeran koyo adegan desa ngono singkur-singkuran ae. Koyo adegan desa ngono ngadep malur ngadep wetan. Makane sampean kok malah klemis ya, lamanya ne ono cekelane ngene rek. Lah kon kok izin bojomu akan jarene. Lho, bojo sapa sih? Lho ya bojomu bojo lanang. Aku sik ijen. Lho, Durung mau make biyen aku, Cak. lho kon lak sik perawan. Iya, tir. Sampeyan ngajak bagong-bagongan. Enggak, nek kurang ngomong perawan iku bengae. Lah iya wong anyene ya. Kon ndi kan iki, Mang? Jane omongane wong tandus sae temen iki. Bae ya riko nang tekon ndi ae. Mlaku-mlaku. Kon nek mangan ngape dhewe tin, ngerti jero tin. Lho, masak barang.
Masak barang. Iya aku yang masak dhewe. Aku nek ane nganggur nek ngetik sih aku. Kok ngetik sing ngetim ta? Iya ngetim. Lah ya ngono, mbok aku kok nek nyambut gawe kene lak seneng. Oh kono jadi ngono kan. Lho. Satemene. Oh ya ngono lah kono. Kene kan. Kok guyu sih? Aku ngomong sak temene, aku yo nganggur lho Cak, jane ngono ya apa? Arek iki. Penggolek penggawean. Omongmu cukup baju-baju. Temen. Aku nduk omah kaijen ngene ta. Sampeyan saiki tak delok ya malah klemis, malah putih. Tapi gak pantes sampean rambut ngono iku. Putih apa cemaput aku. Kuning ta. Resik lho, resik. Oh, lah ngono Nah, bersih. Iya bersih. Kok malah putih, apa pucat iku. Gak rambutnya lho gak cocok ngono iku. Ya apa? Nek ndelok potongane ya rambutnya dipotong pendek titik lah. Ya kok mati arek ngono lah kon niku. Iya. Kono jadi nyandak rambut-rambut ta kon niku. Lho gak pantes sampean nek rambut anu dawa iku. Gak cocok mek potongane. Iya apa? Sing apik digondol lah. Ya enggak. Ya dindekno cukupan nang klambine ku aja klambi ngono. Men gak pantes nggih klambi kuning iku. Penyoraken. Iya ya. Sing kalem ngono lho, krem. Iku dadilan manise. Aku kepingin gawe klambi lho kone rapuh. Kone rapuh jaket. Kaya Pertamina lah sampean. Kone rapuh jakete biru. Sepatu ireng kaos kaki lorek. Iya terus Nang gone model anu nonton iku kebon binatang tang. terus aku segon rantang yo sama niku iso-iso Pantes ae. ae. Tambine ku keren tadi. Pantes wae ketoke Gak luwes. ngerti ngomong kamu gak enak lah kon pantes-pantesnya. Kok omonganmu kon iki. Lho, apa eleke sih wong nyocokno? Iya ya kan elek. Lah iya, wong wis sembarang teko sing ndelok ta. Iya. Nek jare awake dhewe pantes tapi sing ndelok gak pantes, ya dadi gak pantes sih. Iya temen aku ya anu bojoku gak tau ngelem ngene. Aku lah iya aku mbek bojoku pae iki paling benci ya iki. Anu soalnya dhek iku repot dadi gak kobreng rumah sampean. Ah ya mulane aku jange tak pegat iki emang nemune bojoku. Kata bakat tuh sapa ae ngono aku iki. Ya apa ya nek aku ngrewangi nduk kene. Kira-kira oleh sampean. Kon ngene. Aja aku iki temen kok Cak Sopran. Kayak itu nah. Iya. Aku iki sungkan lho adik ngejak-ngejak wong ngono iku aku kuwatir ngono iku. Aku ki ya belajar dagang tapi ya sik ya apa gurung duwe bondo. Monggo kon nunggu kene ya pantes jane ngono lho. Pantes ya. Jane lho tapi niku wong jane ya, jane pantes kon nunggu kene. Aku sing ngedol-ngedoli ta sing bagian nyusui. Heeh. Apa kon susui? Nek ana wong tuku lho. Sangan nyusui suket ngene iki. Kon sing ngedoli nek kene aku sing Iki kuwak ngono ya. iki beras rego piro ngene iki, Cak? Iki larang sing iki. Sing apik dhewe ya Iki iki. sing apik dhewe iki. Oh, sing punel koyo ketan niku. Mbah gak tau masak iki. Sampeyan niku ya apa mestine nek wong dodol iku lak ngerti ta. Iya nek wong wedok dang dhewe wong gak tau adang kok tuku ae. Iki sing rega 34. 340. Iya. 34 sak kilo. Sak kilo ya. 340. Soale anu ngene tanggoku wingi kon golek ngono lho aku. Ora digawe. Iya, jangan duwe gawe dhek lan butuhno. Jangan beras gak enak aku sungkan sih soalé tamune ku yo wong ado-ado. Iya, Po. Enak lah yo sungkan ta. Lah ya ngono po kon iras-iras gawe langganan nang objek kena Gak beras. ngerti aku nek sampean dodol ngene. Ana apa-apa mlebu ae rene. Lebonono karungku iki. Ngawur ae. Lu gak ngono beras iku lebokno Nek ngono ngene ae Cak yo. Iya. Aku yo kesusu yo an soalé ana wong pesen. Iya. Iki apa upama iki beras iki tak gawa. Wis kene wong pokoke kon sing Soale gawa. wong wis iku emben e. Mben digawe. Iya, kurang 3 dina lah dalan terop lak yo mbutuhno. Ha kene mangan bareng. Ane kanggo kon ya Bapak wis aku idep-idep Ya ngekeki. 34 arek mosok-mosok aku. Lah ya kon colek badi dhewe kon colek hasil dhewe ya. Iya. Iki pengen 31 ae, aku kan 31 ae. Ngono. Aku pula 35 iki. Ya. 35 kan enak 35. Lho iya pula 300. Apa-apa ya, wong Pula 350 iki. Dolan 301. Gak apa-apa wis. Aku idep-idep ngekeki kon. Lah nang wonge ya tetep tak kena 34 390 ya. Ya wis gak apa-apa wis sampe kono kok. Ya wis nek ngono iki tak gawane tapi Ayo pirang karung. ya iki ae sak karungku nang guru. Wah sak karung kurang ae orang karung ngono ah. Ono sih sampean niku. Lah iki kan mburi. Oh, ana gudang iku. Lah gudang tok iki. Iya wis sembarang. Gudang tok kosong iki. Gudang tok. Ya sebelah iki lah beras e anu tin kan. Iya ambek mboten gula cak. Gula. Beras e loro ta situ. Loro ya. Tak gawe loro ya. 2 karung. Iya rong karung bapak wis ta. Becake ya apa becake? Eh? Becake kene ana ta? Lho kak tak sunggi ya wis. Lah kene tokone lak tutup Maliana. Kono wis tak tulung. Gak wis. Beras rong karung kok nyunggi pisan kono iki. Gampang kok becake. Gulane Gulane 20 kilo. sak karung ae pisan mari. Karung-karungan. Iya. Lah nang aku kok numpak ya apa rek becake rek. Lho kok becakku lak kosong.
Aku dhewe becak. Oh iya. Tukange yo ono arek. Wis gawane gak apa-apa. Tapi yo duwike yo gak kabeh lho, Cak. Wong aku nyene Iya. titipi wong ya. Gak nggawa trasik pisan. Iya. Iki ana trasik iki. Terasi. Iya. Sidoarjo ya. Wis mbos Sidoarjo buka pokoke trasi enak iki. Iya. Ya wis tak gawane, Cak. Iki? Betono. Iki kan nggawa pisan iki. Apa iku? Ndase teri. Kayak apa gak duwe kucing kok. Lupa ngono digawe iwak iki lho kono udan-udane masih iwak ngene gua ames ae kono. Aja ngono rek, walas sawangane. Lho gak apa-apa. Wis gawon. Iki ana dhuwit. Anu mek 15 iki. Sedate kono culo gelang lah apa kono culo gelang. Ah, kono wis gawe nek pantes kon gelang. Aku ki lak sungkan tau gak tau pedhok sawangane kok ngriwuki sampean. Lah ya kok kepantesen ta aku kon kae gelang lah bros kon gawa iku. Mos aku kabeh gelangan. Aku gelem tuku gelang ngene wakil aku mau lanane kok gelangan. Ya dikekno wedok sih. Gak wis gawon. Iki dhuwit 15 ya, Cak ya. Ya wis aku bapak. sepurane ae lho ya gak tau kepethuk ngrewuk ya. Gak apa-apa tanding awakmu ae. Iya. Wis dhuwit tak gawa gelang wis gawe wis. Apa aku sing rene apa sampean rono? Alamatmu di sih? Iku Simo Peman nomor 19. Simo Peman? Iya. Ya wis aku rono gak Rono? apa-apa. Heeh. Temen. Engko aku rono jam-jam 3 nih ya. Ya aja engkuk sih. Jam 3? Meni. Heh? Meni. Kae jam 3. Jam 3 apa iku? Isu. Oh jam 3 apa? Jam 3 sore lho. Iya, Kon iya. niku kok tegesno. Iki nek ana syarat metu ya masa iso aku. Heh? Masa iso syarat metu iki karo iki. Gak apa-apa nek aku sing nyeret awakmu gak apa-apa. Ayo. Asyarat ya? Iya. Sret. Kok muni sih wong nyeret. Sing muni cangkemku kok kon niku. Kayak delokane abot ngono. Iki becak sampean sing ndi? Iki lho gawe. Ja aku terus ja. Ya wis gawe rono pisan iki. Guyu aja kok kalau ngeter arek wedok. Gak enak aku. Tak gawe lho Cak ya. Ya wis gawan. Anjene arek iki, mbok aku belaki iki ganteng, Mbak. Biasa gak ngene tini iki malah dilem ae. Wis enak beras tak gawakno, gula tak gawakno. Aku digawe dhuwit 15.000 gak apa-apa. Tapi gak enak pikir. Aku dikon rono ya nek kapan omah iku lho kono arek iki. Tapi gak apa-apa, wong arek wedok ade sik bujang kadi bojo. Adik kono bujang nang aku bojoku nang desa. Aku mbek tini. Brek. Lanjut lur, Basman sing marung tekan tini. Gak suwe maneh Kartolo ya teko. Critane Kartolo kabeh dodol wedhus. Terus Basman nuku wedhuse Kartolo. Bareng wis dipersekoti Kartolo lunga. Tini ya lunga. Basman malih sadar nek wis dibojoki. Nek tak pikir cocok omongi wong tuwa yen. Jodohku nyambut gawe liyane marung karo maneh. Jaman sing dhisik ngono, dodol soto. Waduh laris luar biasa. Soto Petruk. Soto petik ya ngono. Baru soto petik laris tok kenduk, tak ganti soto gagak. Tapi suwe-suwe wong bosen nih. Saiki ambil lali aku saiki. Buka depot. Titik restoran. Restoran gede, nek depot ing mang sederhana. Iwak sembarang ono kene, kadal ulo. Pemane sing darane bakmi. Wah, salah. Laris kene apa udan-udan nek sore masalah wong antri arene. Aku sampe kualan melayani dodol bakmi iku. Gobis iki trek-trekan sampean teko kene. Aku iki nek masak bakmi wadah sing darane padha iso ngrasakno ya enak. Masak aku iki. Ade regane gak larang 350 sak piring bek campur laran. Tapi ya sih sembarang itu kok hati-hati kok. Sebab wis ana istilah, dawuh Pak Dokter aja sampai lali. Jagalah kebersihan. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Mulane laris masih warung iki mang omahe gedhong, lampu neon, nek kebersihan gak dijogo, wong anduk suker, asar-asen, jijik wong anduk. Tapi aku iki warung-warung sederhana, lampu ya lampu biasa. Kebersihan tak jogo, masalah wis bersih warungku, piring cingkir gak duwe. Saiki bersih ini. Adik marung ngarepe sekolahan, masa tepak wis. Jam 7 esuk tak buka glodak arek cilik antri. Saiki larise. Adik mburine omahe ono proyek. Tepak. Mandor tukang-tukang ngelumpuk.
Jam 12 awan tak buka glodak, mandor tukang-tukang ngantri turu kene. Iku jam 12 awan, durung magrib. Magrib tak buka glodak wong Bambung lumpuh. Lah iya wong tingkat marung iki lho saking umume. Sing darane sopir dia gak liwat kene. Sopir Jakarta liwat kene. Sopir Jombang liwat kene. Sopir Banyuwangi liwat kene, liwat tok gak mampir. Ala wong marung tak hati-hatine, klumpuk-klumpuk. Nek gesangu tuwek besok putu yo akeh kok. Lho sapa? Lho Cabas. Lho, kok nak? Sapa kan? Kok celuk nak sih aku. Lah sapa kan? Aku Tini. Oh, Kastinu. Kastini. Iya. Ngaren kan? Iya teko pasar ki, Mang. Mampir ta? Sik pancet marung. Marung. Oh tambah gede ya. Masalah kewalan babu Iya wolu. marung nek gede ganti apa? Ganti apa? Di mana restoran? Restoran. Restoran ini. Durung sik depot biasa. Oh, depot. Iya. Depot apa ae? Sembarang. Ono ya ungkal pacul foto. Depot-depot apa ae. Iku lak pande. Ya depot sembarang, apa sing anan didol ngono lho ngombe bareng ngono, ya. Apa kan kemarin? Ya teko blonjo iku Mang lho. Walani ini. Wong tanggal 6. Repot bojoku saiki ku. Lho iya ya. Engko dibelanjakno wak ngene gak cocok, wak ngene gak cocok. Lah, terus Kadang-kadang apa? ngono ya tak tukokno ae. Apa? Gak masak percuma masak ya gak dipangan. Iya. Mangkane rene ya golek iwak apa-apa kono. Akeh kok sembarangan iki. Wak apa ae? Bajul ono ya. Kok kene iki apa ayo delon banteng iki ono ya dana. Ngawur ae kon iki. Lho masakane lak iku tamu rawon, gule lah. Ya rawon gule bareng ono. Malahan sederhana jangan asem lodeh ono. Ngono lho. Soale dhek iku penggaweane tambah meningkat lho apa saiki. Oh. Dadine anu, rewel. Lho bojomu iku. Iya. Wong nyambut gawe abot kuwi biasae ya, mangan iwak enak gak gelem. Biasae iki lho, sego kintel. Pecel, sego pecel sampe kintel rek. Pecel biasae. Ngono lho. Saiki dagangane tak bakal. Sop. Kok ora tabuhan iki bareng. Kalau kendange bareng bro biakan ini. Bas. Niku bendaya ngomong kendang. Wah, biakan. Nyancang kebo ngarepe lawang. Ya pano. Nah, kesandung julung kuming ini. Wah, masih ngomong bidak kebakan. Ya aja ngono ta, ya apa sih? Narek kurang ajar aku potongan kok. Ya kok cecek kadal ngono cilik. Wong kebo sungsam gede yo karo nek gak wong pancene meliru. Kok niku model-model kok niku. Jariku ngene lho, wong biasa mae gak nglarang. Kebo-keboan ku dalan sisi omah kono ta. Ngarepe lawang warung kae hiasan kebo-keboan. Syarat ah. Kok gawe apa sih, Cabas? Syarat gak api-apian. Dadi koyo warung kebo marcuet ngono. Kok model-model kok niku. Lho, Tin. Tuti. Ngawur ku tak golek njakir tak ro kene ngawur. Kamu omah mundi sih lho omahmu. Omah mundi. Simo paman. Lah kok dolek njakir lah apa? Malah semayan nah. Karepe lak nduk rolak kono lho, omong-omongan nduk rolak. Wah, kok niku bercanda nek lho. Ngawur Ya ae. apa? Ya apa? Wedhus sido. Warung iki ya warung iki. Kok warung tak ono sing duwe Ya Pak, kono obong ta? Kono lha apa Kon kono? wis buka ta? Ukuran diblak iki kan kono. Kene lho, ayo rundingan lho kene. Are bek rimang bedare iki. Ayo rundingan lho kene wong kepethuke lho kene. Ya rundingan apa sih? Susu jak, susu. Rong gelas. Susu. 2 gelas. Tak ngono kon niku anduk ta kono. Ah wis nang warung ketika ando Kuwatir kono niku. Asal karo model kok blontang ngono kono. Hah? susu. Susu ah. Tin sate tin. Sembarang ana sih, Pak Bas. Sate ono. Sate kecot ta? Sate wedhus. Wedhus ah. Oh, turun dibeleh. Turun beleh susu. Wah, wis sop-sop. Sop buntut ta? Iya ya, buntut tikus. Ngawur. Ya apa sih wong sok buntute tikus. Sop loro Sop loro, ya. Lah wonge mlayu sing kok bengok iki sapa? Iya, sapa iki? Wong gak duwe pelayan bunga-bunga. Wong bengok nang mburi, bengok nang ngarep kate andok mulih lho mlayu lho. Termane dura-ura iku. Lah, apa ora iki? Wis kono sak golekno apa bir-bir kon. Iya. Wis lek ngene kari nari sing ngedoli ae. Mergo iki uang-uang lho, dhuwit gak sampai asat Lah lek iki gusi ngono. Ngawur ae kon. Ya apa tin, wedhus iku didadekno enggak? Nah ya saya rundingan lho kene, wong kepethuke lho kene. Ya kene mari. Apa sih wedhus? Lho, aku lak dhewe wedhus kendhe ta telu. Waduh api. Lho iya, lanang-lanang. Iya. Iku dinyang 75 ngono lho. Wedhus kendit ya? Situke. Kendite sing remo kena ya. Kendit sing remo. Sampeyan sing remo ku
sapa? Ngene iku. Lho kayak bukan kon. Pas men ayo kok ndul tembem ya rek. Kalau ada wedhus kendit piye aja maksud. Ireng terus ana stripe putih. Putih iku lho. Oh, terus putih kok. Oh iya iya. Biasa biyen nangon wedhus saya katiru. Omong iki berbahaya. Lho karo wedhus. Wis ngene. Dikekno maritin ya wedhus iku. Dinyang 75 situ. Lah karepku ya ora-ora 100 ta situ, 300 ngono lho. Cuma kesuwen Bapak. Iku wedhus mbokan apa sih? Lho. Anu cempe. Lho, wis lanang Lanang. teko kono balung panggang aku. Waduh. Bulake. Pulang-pulangmu ya pas temen. Iku lanang kabeh telu. Iya kabeh lanang. Lah terus maksudmu bekondol Lho kan dinyang tanggoku lho. diambil lho. Dinyang swidak situke. Situ ya. Telu 80. 80. Wis rampetan mari tak tukuni rampetan ae. Lho kaya apa niki? Lho ya apa sate kambing kali kene iki. Oh, gawe wangi tengok-tengok basman iki. Lah opo ngurus iki sate wedhus gule wedhus. Lah kok pek dhewe bapak wis 75. Situ. Iya. Ya wong. Kok kelarangan lho. Dirampet ae mari telu, dirampet tak rampet ya. Pira-pira? Selawe. Ya apa sih? Wedhus telu selawe iki lho. Terus ngene. Basman wis miringi nemene. Ngene wis ngenteni penganyangan di wong. Situ swidak tak tukune. Juta ya? Iya. Wis lengo tak gone rene. Iya ya karene. Saiki dhuwit dhisik. Oh iya ya. Ya masih gak kabeh ku ya. Tapi persis wong iki ya. ono curiga ta. Iki tak kali dhuwit swidak dhisik. Juta Yes, dhisik. berarti kurang Iya. 120. 120. Iya ya. Loro ya. Iya kurang terus loro Lah ya. rutin tenan ya. Tak jupuk wedhus iku ya. Ngombe ya wis. Wis kasih tak ngombe engko ombe dhewe jak bas kok ya. Lho, ya sumbi dhewe ya sing niku. Lah selen njaluk njupuk wedhus ana. Ambil. Iya ya ya. Tadi kan gak bas. Iya ya. Emane ya pas di Pak iki. wong liya. Lah iya, mau wedhus arene. Gak suwe arek. Ya apa sih? Apa? Lali jak tolek mang. Apa? Lah wong kancine nduk aku kok mule. Lho, kandange dikunci. Tak kunci ya bah lho ya apa nek gak tak kunci lak. Lah nek kandange dikunci kunci nek kon, lakmu metahe arek engko nek. Lah ya apa sih iku mang? Kon ku ya mesti kan. Lah aku ya lali nang jero dompet kok iku mang. Nek tuntut mae kunci iki. Ngono ta? Iya tuntut. Ya tak tututane. Ya bakakno. Arek kok sembrono temen. Wong tak apa wedhus dikunci lu kandang, kandang digoseng wedok dhek mulek mumet nek ngono iki. Kok ngawur ae. Iya salah keliru kabeh rek. Wedhus nek kandang, lah kandange digoseng wedok. Iki ya apa sih rek? Nek bingung aku rek. Wedhus nang kandang, kandange dikunci. Terus kuncine go Kastini bojone. Aku kuwatir pas semayan. Waduh, dibujuk ini aturan. Oh iya, nek ngene aturane, nek tak umbar kartola bekas ini iki mang padha dene iki. Tambah suwe tambah ndodro, pompong durung kasep. Tak goleki, ditenono konku nek wis kepenuk. Ketutuk, kecekluk, keculak. Ditenono ya, kon kepethuk aku pasti cilono. Ciloko. Sapari ambek Munawar marani omahe Kartolo. Mari ngono, Basman ya teko pisan loro. Ya apa akhir ceritane? Simaknya lur, rame tenan. Munawar, iki lho. Pokoke ana bengkel perak. Iki mesti omahe Kartolo iki lho. Delon. Iya. Mangkane omahe dibangun. Oh iya kowe Kocone ganti riben. Jendelane krepyak. Barang sing berharga wingi dikekno aku kirik iki. Yo. Ora kirik kon iki. Ya siki hasile ngono iku. Kon ndeleke perlu apa sih? Ya perlu apa? Aku ana perlune njukuk cas ana. Cukup jas aku nawar. Ya juga arloji. Penuh urusan apa? Lah aku lah ndeleke Kastini. Lah iki lak ome Kastini. Ya iki kame Kastini ya bojone Tolo iku. Oh ngawur Kastini gak bojo kok. Takono Sapari. Bojone Tolo Kran. Kastini iku. Iya, mulai biyen sampe gak krungu nek tini bojone Tolo. Wah, kena bojo aku. Bojo. Lho, ana apa rek kok lho rek? Goleki Tolo. Hah? Goleki Tolo. Kon tok goleki, masalah goleki kon niku. Lah apa kon, Pran? Aku ndeleke Kastini. Lah kon, Pan? Ndeleki Tolo. Lho, lah perasaanmu kon goleki ana perlu apa? Aku bojok jas sampe duit 5.000. Lah kon? Aku dibojo beras sak karung, gula sak karung. Lah kon, Pan? Arloji telu. Kapan dong? Ngeban. Meraji. Aku iso ya, Rek. Kena apa? Kena apa dakno dodol dewus.
dodol wedhus 3, siji regane swidak, 380, tak kei perskot swidak, gak balik sampai saiki tak ditipu nek ngene aturane. Oh iya, Golek nandi? Omahe dikancing arep. Omahe dikancing. Iya. Iya. Mungkin iki epok-epok tok ae. Oh iya. Tolo mesti ana jero. Waduh iya nek ngono. Iya bener. Iya bener. Maksudmu ya apa? Rusak lawangi. Ora nipu ora. Ayo. Apane? Lho enten apa? Iki apa sih iki? Iki omahku kok dirusak iki lho. Oh omah sinten omah Kartolo niku. Kartolo ngene lho mriki. Ngontrak. Arek sakniki pun lunas, mangsul. Ae lah pas ana wong dirusak kaya ngene. Dhisik ta, Kartolo pun lunas ini. Lunas iki pun ning digawe mriki. Oh, mun mboten ngontrak ngriki ta? Ngontrak. Oh, dadi asal. Kartolo niku kontak nang mriki. Lah kontrakane pun telas, sak Kartolo pun nyengki. Niki omah sampean. Omahku. Berat rek. Lah ngono. Terus yen napa niki? Regane iki omah iki. Pinten sedaya? Kretek barang rusak. Sing rusak kae wis. Lawangi kali krepyan. Wis pokoke kabeh 80. Pinten? 80. Bayar kencing. Ini mesti sampe pecah lah. Ayo. Ada rek. Dibayar kencing. Rek. Kenapa? Kayak urunan. Iki urunan piro lah. Apa siapa? 20-an keran. Ayo, ngene lah. Mari kena. Kumpul kene. Tinggal ya. Apa siapa? Masalah ya. Karo aku. Apa sih, Bang? Perbuatane Kartola mbek sewedok iki. Iya. Iki temenan. Apa? Dini ku anake yakin. Ya. Lah yakin biyen umum nek welut ndasi ireng. Waduh, iya. Baules. Iya. Bareng tiba nang mantune nang Kartolo tambah nemen. Waduh, iya. Oh, iya nek ngono wong papat iki ana paribasan ngene Ya, kok. apa, Ri? Ireng-ireng pentile sawu. Wong papat kenek welut seri lho. Wis cukup sakmene ya Lur. Cerita welut bojo seri loro teko Kartolo Sehes. Sampai ketemu maneh nek cerita liyane.